Lajeng mriko Bibi Peri Dok Melane ora ketinggalan sing lagi nyaksikan streaming. Beli ketinggalan maning nganggo fans di Cirebon khususnya nganggo Bos Jos, nganggo Mas Hadi, nganggo Mama Guru Santi bareng Amaman Apetris Artur sana nganggo Mas Endi Nekati. Kanggo Kang Barno bos kangen bater lawan Bibi Angga Singaran Kacak. Nganggo sing duwe Soti DO Production Neng Puswa Valencia. Sesempete kaya blikuan dunia wis kaya kiamat lenake wong ketinggal kawin urip kaya langkah ibarat turuning pawon panase demen wong belakon uripana ketunggon geni panase dimari-mari duwe cinta beli dadi siji nganggo sing duwe lagu bos rongsok mamane Ella masih diantosi masih nganggo sing duwe hajat mama tuan rumah sekeluarga. Kanggo sing duwe GA Production. Beli ketinggalan maning Kang Mas masih nganggo sing ana ning sumber yang kangge kacune anak Nea Keting Nok Nea nganggo Nok Nea Nok Nenti Keting sun demen sun kangen sampe wis nama-nama ngadol sapi ngadol wadus lara ati cinta dibungkus buktine nyatane dikawin ning sedene jamane cintane sampean karo sejene ning bati masih demenan bengene sesempate kaya blikuan dunia wis kaya kiamat larane wong ketinggal kawin urip kaya langkah angin ibarate turuning pawon demene wong durung kelakon panase wong ketunggon geni panase dimari-mari duwe cinta beli dadi siji masih dilanjut nganggo ki bagus sing sumber Kang Mas nganggo bos rongsok masih sebajal nganggo bapakne nganggo kacung sadine Keting Kanggo Kang Eros. bos satu wong batu bos tapi nganggo bos kapi wong batu bos kapi